gawe sandine sing penak wae. Engko nek pemen arep ganti kan penak. Krisi. Piha apa, Cok? Atus R R S R I E Krisi. Nek wis ganti ora jane. Iyo lah, Cok. Kerjane kono to sampean? Cuma makan. Rasa rada itu, Cok. Salah, coba lagi. Samsung pertama gue bawa mau Cok. Oke. Kuwi enggak iso di-restart to HP-ne. Kuwi mau buat sandi apa masuk? Oh, enggak iso. Balik-balik. Balik wae. Bel. Akun Mi. Akun Xiaomi tuh terus digontak nanti ya. Enggak usah diganggu nih. Pun gawir muncak kok. Ton. Enggak neng kene. Balik. Gawe golek ning Chrome. Akun iki lho, Cuk. Golek ning Chrome. Iki miki lho akun. Chrome. Iki buat akun iki. Bukan. Isu meki kuwi kok. Iki buat akun iki tulisan ngene anjir. Ya buat akun. Nah. Crot kuwi lah. Terus iki belakange opo, Jar? Masa Anton. Ya Anton 00 iki. Seralah. Tanggalnya pas tanggalku apa ora? Sesuai. Sesuai tanggal lahir. Waduh, Cok. Malah aku. Wis nemokke jeneng urung? Awakmu? Urung. Urung arep diganti. Pedal montir, Pak. Membuat akun baru. Akun YouTube. Yung isa na din.